Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pelajaran usul Fakih kelas 3 Aliyah Halaman 82 Bab mutlak mukoyat Al mutlaku wal -mukoyadu. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wabihi nasta'inu ala umurid dunia wa din Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina maulana muhammadi wa alali wa ajmain Abba'at fakot kala syekhul muallif rahimallahu taala wa naf'ana bi wa bi'ulumi fidar ini amin robbanaftah bainana wa bainakum minabil hakki wa anta khairul fatihin al mutlaqu wal muqayyad tawiki ko pembahasan mutlak mukayyad al mukhtaru oh, tawi kaul muhtar iku anal mutlaqa oh, satemene mutlak ma iku lafal <coughs> dalakang nutuake apa ma alal mahiyati ing atase mahiyah nutuake kote, ma no mano manane lafal Bila kau kelawan tanpa kaya, tanpa bates Cici loro telur rana batasnya. <coughs> Ini yang diarani mutlak menurut Kaul Muhtariku, Lafal yang nudu hake makna, Hake kote makna. tanpa anane batas. Batas sifat ya ora batas etungan, ya ora. Kudiarani mutlak. Wal mutla ku tawi mutlak. Wal muqayyad lan muqayyad. kalami wal khasi kalami iku kaya am wal khasilan khos dadi mutlakiku kaya am sing muko yat kaya khos timlakune mutlak mukoyad padha karo mlakune neam karo khos sing wis kliwat nggone bab sing disik wa nawma lan satemene mutlak mukoyad fil ashah ing dalem qal asah inittahadu hukmuhuma ini tahad dalamun padha padha dadi siji padha hukum wa apa hukum me mutlak lan mukayyad nek dawa mutlak karo mukayyad hukum me padha wa sababu lan sababe hukum ya padha sababe hukum padha hukum me padha nek ngono piye wa lan ono apa telak lan mukayat iku musbata ini musbat karone padha-padha netepake ditetepake <Sing> padha <Sing> kamar karo utawa ya kalam khabar karo ke tipe thua mus musbate fa in taakhara mongko lamun ngeri al muqayyad apa anil amali sangka ngamalake bil mutlak kelawan mutlak ana dawuh sing mukoyat Laki, teko. Teko ngeri sangka ngamalake dawuh sing mutlak tegese dawuh sing mutlak wis diamalake mukoyat lagek teko iki nek tekane keri ngeri ngeri songko ngamalake becuwe jamalake lage teko nek ngono nasah mongkon nasah opo mukoyathe eng mutlak dawa mukoyat nasah marang sing mutlak iki nek ana loro siji mutlak siji mukoyat hukum me podo sababe podo di contoh upamane nonggo ne kava rotunti haro na dawu aktik roko batan dawu iki motlak iwi awa oh, singgi-singgi motlak awa motlaku berdekakno sira rakabatan ing budhak cici-cici sing muka yat ono sing muka yat iki atik Honor kayi sifat kayi oh mu'minatan. dawa sing pertama dawa mutal mutelap atik rokok batan merdeka nosi, sira ing budak lafal rokok batan budak iki mutlak budak apa ya ora sipate budak gede apa cilik iman apa ora luki apa kebatan darani motan sing mukoyat ana kayide raka mukminatan budak mukminatan kang mukminah budak sing beriman ho oh, dadi ora angger budak sing duwe mutlak tok e budak sebarang apa hai? sing isar ya ora kudune sing mukminah sing isar darane mukoyan didelok iki hukume padha hukum apa iki hukum hah iki lho merdekakno iki lho jane hukum hukum apa merdekakno iki hukum e padha lu padha sababi sababi podo sababi apa dihar nah, dihar iki mergo iki kafaratu dihar sababi ya dihar iki sabab loro-loro sababe padha iki dihar mung kafaratu dihar iki sababe dihar padha <tuh> Hukum e padha sababe hukum ya padha. Gini ya kok dikonvertekna Buddha. Pergo dheweke dihar. Lho, padha. Sing siji mukotlak, siji mukaya. Niki carane didelok. <tuh> Nek dawuh mukaya teka ne keri. So kok ngamalake dawuh sing motlak. tegese ngene ana perintah aktikro kabatan merdekakno budak wis dilaksanana wis merdekakno budak wong sing diarana 5 ta pira wae wis do merdekakno budak ana sing loro merdekakno budak kafir sing telu budak iman padahal budak budak kafir sing loro-loro men diarani aku menapa putu dadi mana kabar kafir are rekoe aku iman ngono hmm. terus bareng ngono lagi ana dawuh sing nerangno menika ana budhak kudune sing mukminah sing beriman aku ndung piye sing kok lha aku duse te kafir oh ngono mesti kan ngono aku bener aku pas duse aku mukminah wis bener ora ngono mlakune hukum lha ngono bener aku duse te kafir salah orang. Gene. Mergo sing muka yat tekane keri mutlak wis kedarung diamalno. Iku carane sing muka yat iki nasah, nasah hukume sing dhuwur. Eh, nasah sing dhuwur. Nek nasah nduwe piye mlakune? Gene. Zaman biyen nasale sadurunge ana dawuh iki merdekakno budhak ku bebas, kafir ya kena. Moh men ya kena bebas. Dadi dhisik sing merdekakno kafir piye? Ya wis sah, wis bener. asal wong oleh asale oleh, Merdeka merdekakno kafir ku oleh asale. Lah saiki, ya, hukum wis disalin, wis di Merdeka Merdekakno budak kudu mukminah. Nah. nah dhisik ora salah sing kafir ya bener, sing mukminah ya bener wong dhisik dibebasno. Kafir yo ya kena, iman yo kenal, no, mukmin yo kenal. No. Nek saiki kudu mukminah. Iku saiki yen asale ora, iku jalane nasah. Iku nek iki wis kedarung dilakoni. Nek ora, lah iki. Wa ila lamun ora ngono, ora ngono kuwi kepiye? Ora ngono kuwi yo ngene. Tegese ora ngeri sangka ngamal. mukayat durung wis teko sadurunge mutlak diamalake ora ngeri kuwi iso uga ancan bareng utawa orang ngeri ku malah di disek ha nah, iku uh, utawa ya teka ne ngeri ning mutlake kan durung dilakoni oh, durung dilakoni tegese si orang ngeri sanggo ngamal durung dilakoni wis teko ne nah ora ngono piye. Koyadau mongko ngayidi apa muqayadu eng motlak dawuh sing muqayad ngayidi. Koyaiku umpamine umpamine ati perintah merdekakno budak durung dilakoni nuli ati krakobatan mukminatan wis tak kalau nek wis teko iku sing ngisor mukoyat ngayidhi dhuwur ngayidhi ku piye ku ya ngisor ana kayide mukminah dhuwur kada ana kayide di nganggo mukminah dadi maknane atik rekobatan iku sing dimaksud padha karo ngisor tegese rekobatanmu minah dadi kayajeng nang no ngisor kanggo ngayidi sing dhuwur kayajeng nang ngene mukoyat kanggo ngayidi sing mu sing ana sing mutlak mau durung dilakoni sing mukoyat wis teka oh sing <coughs> ana ape nglakoni ya kudu sing mukminah nangane koyo yadah wa ing nalamon lamun ana Apa ahatu ma salah sijinge mutlak lan mukoyat iku mutbatan musbat. Nikok kan padha musbate. Iki salah sijine musbat. Wal akharul lan ana apa kang wena iku khilafau sulayane musbat. Sing wena ora musbat. Nengono ku yidel mutlaku bididis sifati Mongkodika yidi Opo al mutlaku dawo mutlak bididis Kelawan lawane sifat nah. Waila lamon ora Ora siji mutbat siji filafahu tegese padha manfine padha nafine utawa padha wa iku wa'ilah koyeda mongko dikayidi apa mutlak biha kelawan sifat fil asah ing dalem qaul asah kaya iku padha padha musbate sing mutlak dikayiti kelawan sifat apa sipate mukminah teka tikro kebatan iku maknane roka batan mukmin nah <coughs> nek ora kaya ngono ha iku di diperinci ditelok nek dawuh mutla karo mukayat hukume padha sababe padha napa sababe padha ning ora padha mudbate sing siji mudat sing siji apa nafhi upamane contone ben kayae ben padha sababe padha diandiat Ara wong diar di perintah perintahake Kanjeng Nabi sak kene urut. Mm -hmm. Atik ro kabatan iki mutlak. Iki mu'bad, amar, iki kene nahi. Oh. padha latu antik aja merdekakno siro, rakobatan ing budak kafir tan kang kafir aja merdekakno budak sing kafir ha nah, iki sing sing apa sing mukoyat ojo merdekakno budak sing kafir dadi dhuwur. Semua tlak. Merdekakno sira ing budak lho. Padheke ana no budak ta. Ojo merdekakno. Perintah karo nglarang, lawanan. Sababe padha dihar. Nah, ngene ndung piye? Ha, iki Nek beda kaya ngono, katerangane kitab Goyidal mutla ku bidid disifat. Iki dawuh sing mutlak dhuwur dikayiti lawan lawane sifat. Iki sifat iki. Nah, ha, tak soret iki dadi sifat Lawane kafirah apa? Ha, nah, tulis kene lawane. Ha, nah, dikayiti kene lawane. Lawane kafirah ya. goyrok kafirah oh, ngono kae lawan karek goyiro wis dadi lawan nang ala-ala nah, hak te kobatan ka goyira kafirate merdekakno sira ing budak kang ora kafir la iki jarani, nah, iki sing diarani didusifa ha sifat iki diduha oh. kawane era ah uh, ditu btitisipat uh, ditisipat lawane sifat iki sifat iki lawane sifat ngono oh, sing mutlak dikayi di kelawan lawane sifat tapi nek padha manfine utawa padha musbate padha musbate kaya ika nek padha <coughs> nafine kaya iki Ya kok yithah biha dikayi diklawan sipat padane padha nafine pemane latu antique Kene padha latu antique sing mukoyat ka firatan Ke dikaiti apa? Yen iki sifat karo sifat gawe ngaiti kene dadi Sik, dadi. Oh padha. Padha langsung dikaitne rene. Iki sifat gawe ngaiti kono, menggah tunggah roro. Oh wis sifat dikaiti kelawan BH, kelawan sifat. Sifat kanggo kayet ngono. Ketek yo gampang penak <coughs> ngono mlagune. Wayya utawi <coughs> Wayya utawi ki masalah, masalah opo? Yo masalah mu telat, mu qayat. Masalah ae. Eh. Khasun wa amoni kumas alai khaslan am pada karo khas karo am wignanani pada pada dinafek naya do khas karo am wa ini kta wa in ikhtalafa lamunsulaya hukum huma apa hukum mutlak lan mukoyad hukum mutlak karo mukoyad ora padha ikhtalafa ora padha hukum hukume beda sababe padha dadi peto hukume tak dadi nek nek mutlak karo mukayat hukume beda sababe padha piye hukume beda sababe padha iku nek tulishe contone mutlak karo mukayat nah Contone kaya nanggone <kuh> bab wudhu karo tayammum. Nang wudu daweh. Faghsilu wujuhakum wa aidiyakum marafiki. Nang kode Wam sahu be wuju iku muwae tiyakum. Nah nek tayah lu. Iku beda masku karo goslu beda. Huh. Beda. Ki sing tayah mom.

wa aidiyakum Ilal marofik Ada oh, no, kaya no, di Ilal marofik Wamsahu dua rumah telak Nek kowe pas hadas arep salat dan mau banyu ya fam bi wujuhikum wa aidikum. Wajah tanganmu di usap nganggo lebu darani tayamum. Sing wudu. Kene arep salat wudu wudhu wudu ku wajahmu, tanganmu ngasek tekan Si kot ha nah, Ilal Maruf iki. Wis iki tak tak Hukum beda nah, hukum me hukum. Wis meneh cukup. Wis cukup gede hamba nah, none. Nah. Sebab podo sebab hukum karo sabab wes ngene sing dhuwur telak hukume mashu mashu hukum oh. sing isor falsilu hukume goslu oh. goslu ku hukum dadi hukume beda sabab e hadas Arab sholat, Saba be dewa itu e hadas arap sholat Saba be poda hukum e bidung <coughs> Ini ku nyanyi saba be poda hukum e bidung Kapa no? Yang kurang dikihas nongko Tapi belum diwacok <coughs> Au saba bu mautawa Bidu mutlak karo muke ya sababe beda hukume padha sababe beda hukume padha <coughs> walam yakun lan ora ana sema ing dalem kono kono ndi ya kono panggonan <coughs> sababe beda hukume padha apa mumukayaun dawa mumukayaat bimutanavia ini lawan perkara loro kang saling navvekake mukoyat nangggepanggonan loro sing saling navek no Cone kaya nongdhawe Allah ta'ala nangka farote diheri Fatah hari ruroko kafaratul nonggo neka faro tim muk minah. <hesitation> nah. ne, nah. al mutlak, al mukoyat, -muqayyad, mutlak mukoyat Fatahariru ri ru muka <rakabah> Si Fatahariru <rakabah> <tuhariru> mau <rakabatim> mu'minah deh. Fathah tim mana Ki hukume tahrir, tahrir hukum nah, merdeka no. Ya ngono hukume tahrir merdeka no. Sababe sing dhuwur dihar mergo kafarote dihar. sini sor sababe kotel membunuh Kafarote membunuh botol. Dicek sababe beda hukume padha hukume padha sababe beda iki ngono. Tur, Dur ora ana dawuh mukayat loro sing saling, nafaike. Ya ana mukayat siji เราโลโหชิดต่อเราเนาะมุกยัดลียอเสียงสาวเล็กน้าแฝงเอาการนาอุตวอโนอุตวอนอนปเอาการนาเอาการนาธรรมะมุกยัทืุนกาจริกาอุตวอน ana sing kaya ngono iku moko sing saling nafa'ake wakana kana lan lanono apa mutlak iku aula luweh utama luweh berhak hak dikayi di ngono maksude luweh ber hak Biahadi maklawan salah si cine ini. Nek ngono ku yida mongko dikayidi opo apa mutlak dikayidi kiasan kelawan kias Dawa sing mutlak dikayidi kelawan kias Fil asoh yang dalam kaul asoh nek dikayi diklawan kias nek kias kudu ana jamek jamek ku jamek antarane mutlak karo mukoyat jamek ku persamaan wong dik di kan kudu ana titik temu wong dipadakno ora ana padhane ora lanang ku padha karo wedok ya ora iso lanang padha wedok padha ndalem apane Ora isa kudu ana persamaane. Oke, nek kelawan kias. Dadi kuabe kungkung contoh conto iki apa dikajithi kelawan kias utawa ana mukayat luru sing saling nafek ake, si siji si, mutlak se si, atau mutlak al mukoyat dah mutlak koyo ne kafaratul yamin apa kafaratul yamin merdeka nabudak tak etam siam, ha, siam, hai, sing, siam fasiamu salasati ayamin masani masa ini ayam teluk ayamu dibasani rapopo padawa fasiamu salasati ayamin salasati ayamin nah, posok tiga hari Hukum poso, hukumnya poso, berarti hukumnya podo, poso, sababe <coughs> bedo, kan podo, sababe bedo, ini podo, po, yamin, melanggar sumpah, ya e, yamin, ngono ai. Ini mergun terjang sumpah, terus ini nongka faro tudiar. di diar sing dhuwur. Nah, kafaratil qatl. Qatl sing ana. Eh, <todwai> <todwai> eh padha wae. Ya wis, fasiamu sahro ini. Kafia kafaratul jima ya padha wae. Nah, fasiamu sahro ini dua bulan mutatabi ini. Pasha rong wulan berturut-turut mau salah satu ayamin dano kaidhe pokoke 3 dina. Puret ta ora? Wis dina. Oh ngono. Sing isor. Nengone no, kafarat sing isor. No, apa rong wulan? nuli nuli mutata bi aini on oh, kafarote dihar mutata aini ki jauh si jingkas mau koyak nih liyau mau baposo nih oh. mau koyak Iki nuli-nuli kayak gitu. Ono neng nonggone haji tamatok. فصيام ثلاثه ايام ايام في الحج وسبعه اذا رجعتم Tilka asyaratun kamilah mau apa ini? Pos wulan nuli nuli kafaratu Saya hukumnya saya Siam Ini hukumnya apa? Ya siam bodohai Ini sababnya apa? Sebabnya Dewa Edihar Dihar kau lah sebab tamat to oh, haji tamat to nah ini kabeki ku yida kiasan dikayidi kelawan kias sing duwur ngiasa ke mom kelawan wudhu Nek wudhu tekan sikut, tayamu ya tu tekan sikut padha-padha sesuci. Padha-padha sesuci sing olehhake salat di hadas. Sing iso ya ngono. Tari rukbah karo roko batin mukminin tegese diarti padhake no karo qotl hukume dia dipadakno karo qotl nek kotel iku merdekakno budak kudu minah dihare kudu mukminah wong dipadakno ditekiasno padha-padha ing daleme mapane padha-padha nekani perkara sing dilarang dening Gusti Allah oh dihare kudu haram kotel ya haram ngono ha kotel sing ora haram ya ora ana merdekakno budak ra Ya, wong melaksanakan kisah kisah seorang berdegar budak dia kalau berdegar budak berang berang dia itu gak jangan melaksanakan hukum kisah so malah bangkrut oke singgih larang podo podo haram aja ngisor itu di pada non dia naik Wong ana kayet loro sing iki mutatabi aine kudu nuli-nuli sing iki kudu dipisah wang 10 dina sing telu nanggone haji sing pitu nek wis muleh. Oh. Kafarate haji tamat iku poso 10 dina kudu dipisah sing telu nanggone haji sing pitu engko nek wis muleh. Oh. Kan dipisah. Kan lawanan. Sing dhuwur nuli-nuli sing isah pisah. kaya dua kadang isor beda anek kias biar dikias, kias no di kias no sehingga persamaan di A dihar. karo yamin diar karo yamin bodoh lah dewe terjang sumpah biar hukumnya haram marangan lah terjang sumpah dia biar hukumnya Yaha haram lan mau padha karo katul haram. Tamato jaz waz, aja Haram karo haram iku luweh pantes dipadakno yen padha. Ya men karo diarti padakno luweh pantes tinimbang tamatuk, sing hukume wenang. dadi iku nek dikayidi ya poso telung dina ya di, mutata mutatabiate nang iki dikiasna kok jadi iki iki dikiasna karo iki telung dina poso telung dina nanggone yamin dikiasna karo poso rong sasi nuli-nuli dadi dikaei kayid mutatata bi arten mutatabi aten Muta salah ayamin mutatabi aten sing nuli nuli telung dina sing nuli nuli oh ngono iki iso dikayidine nuli nuli kelawan dikias tingi asna sumpah rajang sumpah karo di wakono uh, persamaan padha-padha larangane Gusti ya Allah bedane tamatuk haji tamatuk ku mung golek sing kepenak-enak kepenak wong kepenak. oh. kepengin enak kepenak ku ya oleh wenang kepengin mangan enak ya wenang pengin kepenak kepenaan ya wenang oleh oh, ora oh, kok dilarang enak-enak ndak seneng-seneng enak-enak kepenak kan oleh no dikai dikai di kelawan kias menurut kaul aso. <coughs> wes untuk sabab <coughs> bab terus sebab dohir karum awal dohir awal <coughs>